bagus. Wah, wong tuwa nyawang dadi marem. Enggung sekawit tak delok temandangmu ora lahir batin nanging jebule lahir batin. Wah, gawe seneng. Kowe bakal rabi le entuk anak elekmu dhewe. Oh. Wah, males ya men kok plak-plak ora. Aku mergo diece nganti ora kuat ngampet tak ajar Lesmana. Wah, wonge mundur digotong Kurawa. Wis ben, Pak. Ayo sowan Mbakmu cilik. Rabi, Pak. Yo. Wah. Aku jane rum seneng ya, Pak. Wah, mengko suwe-suwe seneng. Aku mbiyen kon rabi ya wegah. Wah, bareng ngerti rasane. Kowe engko seneng. Rasane piye, Pak? Wah, aja takon, aku ora iso nggambarke. Wah, dilakoni sik. Lah ning apa ya iso ngrasake wong ora tresna ki? Monggo tresna kuwi thukul dhewe. Kowe bakare mengko thukul dhewe tresnamu karo Jenakawati nek saben dina kowe srawung, saben dina kowe diladeni mesti bakal thukul tresnane. Yo. Ya, bapak esuk njaluk anak lanang apa wedok? Putu lanang apa wedok? Wah, sak karepmu. Yo, Pak gaweke, Pak. Kaya apa wae? Yo rono yo. Yo. Anggere ora gelem rapi tak pecah sirahmu. Gelem, Pak. Wis. Aku didandani cara manten. Yo. Sirahku ukure 27 iki. Monggo ana sing cukup aja ngeyel. Wah, jan. Kingko aku ditonton pirang-pirang sedulur ya, Pak. Yo. Siwa Puntadewa ya rawuh. Siwa Ndarawati ya rawuh. Kakang Garukaca Kakang Turjo Abimanyu kabeh Irawan ya teko kabeh. Isin aku Pak ora usah isin. Wah, nganggo topeng. Engko nek do ngece karo aku biasane garapi aku ki tenanan nih Pak, ora usah wedi, ora usah iwiran. Bapakmu biyen yo sok do diece. Karo sapa, Pak? Karo Puntadewa. Janaka esok ngece jaman aku rabi karo mbokmu sing mbokne Antarja. Dece piye? Manten kok ora iso lungguh muni ngono. Terus bapak nesu. Wah, jaman semono sawat sandal. Paman Janaka, iya. Kena ora? Ora. Kena meja. Dayoe ora sida mangan. Mergane jangane kecemplungan sandal. Wah, Pak, sampeyan iki yo kowe engko aja ora rasa sandalan. Ya sandalan kok ya. Manten kok rasa sandalan nggo ndatok tiru bapakmu tok nggo bandem kakangmu apa adimu ora. Sapa iki, Pak? Ayo kuwi. Jenakawati. Piye? Ora udu bapak sak tonyo lho. Wong jegung anake kok nganti ndelosor ning pendopo ora. Wah, piye? Antasena iki adimu wadon Jenakawati Antasena. Wae lah. Yuk. Iki aku jejer karo Jenakawati. Iya, tak kepyakake ana ing pawiwahan.
men disekseni para sepuh Antasena. Ya, manut balik. Jenakawati, kula wonten paring dawuh Rama. Iki calon guru lakimu, Kakang Mas Antasena. Iya. Kepareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk, Kakang Mas. Apa? Wong edan iki ngopo iki? Jenakawati ndingkluke kowe. Kowe engko teneh weruh irigasi. Ora kena, ora. Wah, edan aku bapakne apa? Ora iso. Antasena, ora iso. Antasena wis. Gah aku. Antasena iki lho. Nek gojek karo bapakne kok iso kaya ngono. Wah. Rada tegek. Nggih. Wah, wis asat banyu. Ya kandhake ibu nek pater-pater. Asli aku ora golong. Nakal. Aku ki bapakne maratuwa. Bapakne maratuwa. Macem-macem ora. Ayo diboyong ning Jodipati. Rak. Aku langsung ning endi ngrandu Gumbala wae. Wah, aku wong tuamu arep miwaha. Wis. Ana penglihatan sing ora apik aku ora curiga. Antasena, piye? Mak cilik. Jenakawati ndak keparengake mbok pondho ngeneng taman nggih supaya jana ingkang ganggu. Monggo Kakang Mas, sawetahipun kula sampun kagungan panjenengan. Ki ngopo tangane iki wae. Mas menika badhe menapa? Wah, ndelok Antasena. Cah ora dong. Mengko nek njur ming awur-awuran. Antasena menika sampun dewasa. Kok panjenengan menika kados ngaten? Wah, semelang aku cah bambung. Wah. Lara tenan. Wah, Kakang Mas sampun kelamun mugi-mugi Antasena langgeng anggenipun bebrayan karanipun Jenakawati.